Mo, Aja ninggal aku terima genteng. Lelo lole. Siang Mbak Lupi. Mas Parti Kucing. Ya. Sugeng pepanggihan kalih Krawitan Ngudi Laras Irama. Ngudi Laras Irama. Pimpinanipun tigasane kula, Mas. Sopo? Kae sing ngendang. Pak Cici ta? Heeh, Mas. Pak Cici tigasamu ta? Tigasan ora penak ta. Iku yo doyan Pak Cici kuwi yo doyan ta. Asline ora doyan Mas aku. Lah kae pas padha mendeme kok yo. Wong lanang cilik koyo ngono apa yo menak koyo ngono kuwi. Iya. Kono kok kendang kok. Mas Kucing. Dalem. Acaranipun mantu-mantu mantu. Siapa? Mantu mangan turu. Kok mangan turu? Mantu ki man man ki teman, tu ki turu dadi golek kanca turu. Kandhani. Sing. Dalem. Mantu ora ngerti artine apa ora? Nek basa Jawa. Mantu tegese apa Mas Kucing? M. Mahar geya. Aku jane ileng ning lali saiki. Heeh, ditutukne ya. A. Mas. Mahar geya aki anak. Anak. M ki nekake T. T iki nekake tamu. U. Undangan. I. Manture enek. Hurufe mantu ki ana pira? Mau apa, Mas? Heh? Sing u apa? Ya undangan to ya. Lah apa? Urunan. Iya, ya undangan ngeras pantes urunan. Oh, no, Mas Tato ku yo kurang peka sithik kok. U kok undangan iki. Lah apa? U yo urunan mau to yo Mas. Oh, lah tak kira untumu ngono. Anak lanang karo wedok urunan. Tak tekon. Sampeyan nek antarane pas saduluran ngene karo duit abot endi Mas? Lho nek aku abot dulur no. Lho tenan kuwi. Abot dulur no. Tenan. Abot dulur. Berarti mau nek bali ora bayaran ora apa-apa? Aku nang kene gak bayaran gak apa-apa, wong sing bayar Pak Lurah kok. Sedike kan gak Pak Lurah. Oh, duit dulur, po, dulur apa duit? Apa dulur? Eh? Dulur saya ngeduwe ono duite Mas. Ya, yo, aku ya apa dulur pokoknya. Nembang, ya. Aku tak karo Dik Sandra. Mbak Lupi, nggih, Mas. Ngeras pantus hangat den liputo keluarga, awakmu diderekke Mas Kucing mau. Mas Kucing kon bawa caping gunung di jungglengke. Oh nggih. Ya. Tendang dat. Kosek, kosek, toh kosek toh. Iya. Lho Pak Lurah lu ngene arek kowe. Eh, di dah kaya wis tekone lho lah kok iki piye to kiki tak kira mau ora nek mang golek apa tlondang dat golek isin kowe iki lambemu piye piye pek lah iya tlondang dat jenglengane apa ngono to tlondang dat oh lah ngono lho pas to kandhane kok kiki gawang dek mbiyen saiki ora aku dipecat tok Mas
Enggak pen. Saiki setahun pisan kok. Enggak penak lho. Saiki entuk anyar opo, Lah iya. Ayo. Ayo Cek. Musik to. Eh, Cing, ben linggih sik ta. Kowe nek caping gunung milih Mbak Sandra apa milih Mbak Lupe? Nek delok keadaan itu toh, delok keadaan ki masalah hudan porane. Lho iki panas lho Mas. Nek panas menak Candra. Heeh. Nek tiba hudan menak Lupi. Oh, nek bedane? Lah gemoe. Oh. Dadi nek hudan ki kanggone usum hudan iki wong lemu-lemu ngene iki. Dadet. Mas aku kok ya ora sabaran. Ayo Mas Beceng bawa. Yo. Saiki suarane sapek Mas. Lho, wis ban didandake Mas. Heeh, betul. Wis dilaras kok dek wingi. Kunci pelok 6 ya. Nganggo dijenggleng lho Mas. Iya no dijembeng Mas. Yo, siap pokoknya. Tulung dangdut. Sardi mah nggih ndi ora. Eh. Pak Lurah kok Sardi cangkeme. Sing ngomong Sardi sapa? Kowe mau. Aku ngomong piye? Sardi. Lah kowe sih sing ngomong lho, aku gak ngomong ora. Iya. Eh, emang ngomongnya piye? Sardi ndi? Lah kowe lho, pas ngomong kok ngono. Nyeluki Pak Bo Mas ngono lho. Pek. Entah-entah kucing aku nak kalah bantak wih koncok sekolah. Entah-entah ya kuwi. Tendang dat. Sido apa lagi? Sido. Pari apa janganan? Saban bengi. Ya lo pas tau larasnya pas cakepnya nyawa. Piti, astagfirullahaladzim. Bokonge baru udunan kok sambok sundul lho. Bokong sakmu gini masuk udunan. Lah nyawa mencoki bokongmu lemodal langsung kuwi. Eh, apa di? Sik. Apa mau? Ora, kowe mau nganggo apa mbok dudul kok atos-atos iki mau. Lah rokok iki to. Oh, ono rokoke to. Lah kita rokok to karo meja sikat tarto kabeh. Bek. Rokoke party kucing iki tok isi kaya kelo LC sing ngono. Awake dhewe iki yo pancen sandase awake dhewe ndasmu melu sapa. Aku karo kowe. Lah jan iki delokne ora saru mung kanggo contoh kanggo ngantene rak yo ngono to gitu. Maksudnya esuk nek wis sah. Nek wis sah, nek wis sah. Apa iki wayah kok samping kok mburi kok ngarep kok. Gak apa-apa. Ngantene sing sapa to? Mantene. Oh, Mas Miki to? Ya Mas Diki. Heeh. Ki lho ki. Delokno ki. Yen memajang Rodang dot Hamong Rodang Hamong nganggo janur kuning Nganggo mbok sing dhuwur Hop lah minggir sik ndra minggir ndra lah sik lah Rodang dot tulu dangdut yo kuku kupu klek nangis aku hop yuk sing dhuwur Pak Lurah jangan nang aku ten Pak Lurah piye sing sing arep piye iki jane ora kok lanangane gane widokane tra iki lho piye to Mas nek wong ganteng sithik niku kudu menclok wae. Lah pi aku bedina ngate kowe iki bosen ya Mas. Lah kuwi tujuane blurah kancaku sekolah ra kancaku ya moh aku. Ya iya. Lah yo. Sida apa ora mal? Sida. Tulung dangdut. Yo. Yo. Senet. Aja ado-ado. Sik. Piye? Kowe iki ngatasi Puradi. Sapa? Kowe kuwi lho. Lho. Rumahsane iki aku. Cilik lanang kok Mas. Oh, kowe kalah karo Mbah Mantri Rahul lho. Alah Rahul iki. Hehehe. Wiki kok Mbah Mantri mbok arani mbok gapah iki lho. Aku ki wis siap banget mau ndang-ndang kowe. Yo. Klendang cep yo. Yo. Ngatasi kurang iki. Lho. Haus. Lah ya Allah Gusti. Sidok rambut bersenoy piye to, Cing? Hei. Allah Gusti polae. Kitoke wae gedhi jebule wending iki. Heh. Iki bocah iki to. Heeh, gembas iki to iki. Heh. Aku ternoda. Lho, mbok apake? Taplek terus nek ana aku ora ada. Ternoda apa lho aku lho. Aku ternoda, Pak Lurah. Kalau di, kalau di. Heh. Kok
Jadi kan oleh Pardi tuh. Pak Lurah Sardi, nah pakmu kan Pardi ya. Kembang baik waton gunung perlu sih kalau didai wongnya lho. Ayo Pacitan Sarwi coba saya ini karena Dek Sandra apa nanti coba. Alah. Toto kabeh, Toto kabeh, ucul kabeh itu. Ya, baleni, baleni ya. Kucing ini masalahnya kok kayak pisan ya sama ini. Ya. Masih kurang suwe kok mas. Tung, tak, tung. Saya gocek ini persiapamu. Le lo lo le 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 ngono wi lo. Kasido. Piye? Sandra nangis wonge. Lho mergo kukune mbok poklekke. Cing, rok dhewe cepetke, engko bar suwe caping gunung besane selak kundur. Yo. Lho pi ngene iki lho. Wong lanang nyebutke yo ngene iki. Panas sudan. Ayo. Udan panas saling aling capek gunung ini narang aku kopral ga aku udah tepe sebuluh hae iya. Balik galor. Iya piye? Papat. Lah 100.000 ora papat. Loro tok jane mau. Jaluke ping 10 kok. Yo balik. Yo. Siji. Lor. Piye? Lho, ditambahin Pak Sarti. 100. Lho, ditambahin lho. Pak Lurah. Piye? Piye? Balik nih ya? Pak Lurah lho. Saya mainin mau Pak Lurah lho. Korang koprok ini piye? 10.000 lho. Iya. Oh, ada rah. 10.000 Lurah, 10.000 lho. Apa? Lurah apa? Nah, jalukmu piro. Saya boleh buat nom piro. Lurah masa sebelah utele lurah apa ini? Eh panjer mas panjer. Eh? Panjer weh. Oh panjer toh. Iya. Iya balen iya. Balen sokongono mana? Eh? Sokongono balen sokongono rene kok diparingi Pak Lurah. Balik kono. Terus. HPmu seleno HPmu. HPmu seleno kene. Ya. Yo. Duitnya kini kini ceng. Iya. Siji. Loro. Telu. Lu 10.000 ini dilak ilah. Neng pora.
Jalok nah ora? Piye? Jalok nah ora? Lah duwite jep ora? Ya kok persiapan no? Balen ana meneh ora nangko ana meneh. Eh, tenang wae ana Pak Kenyo iki. Eh, saiki ngene wae, geten kowe. Aku ngapa? Heh? Aku ngapa? Yo koyo aku mau to. Aku ora butuh duit tak. Saya butuh duit kan kowe. Aku saiki gak butuh aku. Tenan, yakin. Padahal Pak Lurah wis ngotokno abang-abang telu lho. Pik lupi. Yuk dibacutke bawane. Abang-abang telu wong telu kok yo. Tato kuwi ngiris-ngiris sitok kok. Kudung ini kau Mbak Lupi. Kau nyambet gaul ramekan kau pawai kesel. Kabar kita tanggung jawab kau. Mbak Lupi orang masih gimas. Mbak Lupi salanggam capeng gunung. Sandra yo. Sepisan mai sak grabjakan kau terus disuwuk. Gunung setunggal rambahan konco-konco kok terus suwuk yuk bacutke Mbak Sandra. Matur sembahan pun Mbak Lupi, Mas Kucing, Mbak Sandra. Sini ket.